Ing jaman semenika kathah piyantun langkung nggatekaken layar gawe tinimbang piyantun wonten sakiwa tengenipun. Tembung ingkang dipun andharaken kedados pundi punapa wonten ing media sosial saged dados tatu ingkang jero tumrap manah piyantun sanes. Coba dipun tingali unggahipun kinyato menika kok kados pundi nggih nanging kok kendel nembah foto. Leres panjenenganipun tingsel. Sampun menika namung diucapan kemawon. Tidak, panjenengan boten napa-napa. Kula mirsani panjenengan katingal sedih. Kula mau saya kata tiyang ingkang menika tanpa mikiraken raosipun piyantun sanes. Leres gaweipun saged damel tiyang sugih lan bilih punika wigati saged. Yen pangapunten menawi kangge panjenengan dibojekan nanging temenan kula punika natoni. Kula menika maksud boten kangge bojekan, saben tembung ingkang panjenengan aturaken dadosaken kula maos boten gadhah aji. Kula nyuwun pangapunten kula boten nyadari inggih manahipun kula panjenengan tatu. Kalau punya pangapunten kalau itu anggap itu pengecekan. Anak-anak masalah sosial ing jaman semenika boten namung teknologi. Nanging kirangipun empati. Sekolah punika papan kangge sinau di papan kangge aman. Kula janji badhe langkung nganti-nganti ing tembung ugi tumindak kula ing donya nyata utawa media sosial. Monggo sesereman juga berangan. Media sosial saged nyambungaken nanging ugi saged natoni. Empati punika kunci saking ewah gangsaripun.